Thank you.
lembu kidang tang supaya gandang wis bakopo dhewe terus nang kuwi arep garwa karo kuwi kula sawu kuwi ya kito mantuk ora gole sate Tresno kuwi ora kaya ngono kuwi carane kok njur bradat ya Allah kira ya ora becik kaya ngono kuwi Thank you.
boten wayu sepinten kok sing mangkon jenengan. Jenengan menika mau ngani. Sakatai panten ingkang makmum surani griya mancing ranang kula. Tanti kalian sakatai senopati ing sajen. Pun mengalami toti punitang kau pun Majapahit meniko unggul tanding kalian Kabupaten Sarje kadah poros senopati kegeduk angun-angun manggarani juit ing sampun kawiwowo dantus prajurit ngeraboso pupuk ing Kabupaten Sarje nanging imanipun pancen Kabupaten Sarje menika boten saged sinungguhaken monggo sinuwun dadosaken kirang prayogi menawi wonten pasrahan menika panjenengan namung mentri kemawon kula aturi panjenengan paing dawuh sinuwun. Anggon matur kalian daito sing kaya kudu mawon. Yen kok kala wani kowe nguntalake Majapahit. Negara kang aku atur. Sungguh matur tumrap sinapa. Yen sinawang saiki sampun ngakaping-kaping lakon ini dumadi ing antawisipun Majapahit kalian saja orang itu ngangin mungguing kul Bapak Anglayoni jujur hanusun Ram menikah dari wonten kerampungan pun lajeng putra penjeringan Roro Juwito ingki minta saking tamu menipu sakit kulo pasti akan beli wonten gandeng cengeng pun kalian licik pun wong-wong saja sinun berapa kuwi panjang di kolam itu ini tak salah kaya gini ingat terbaik cengeng kok galau payun kaya-kaya bakal kukut jatuh di kosong lain penjelingan sampun itu kata surat atekipun mojo baik menikah dipun tebus kanti segera tetesin kudiruh poro lukur dalem itu halipus mantan langko sangat pangat tau sibu sedoyo menikah anggadi prasetyo dan sang junjung kawalan patuh kuatin nipun matek nalin itu ramil mengawin dinten menikah boten wonten kerampunganipun ing antara sipun Majapahit dan sate tapakso kulo ingkeng pati tumanjak sini kue isi sakuh lanjut sini kocok baik ngajen kempong perut sambul wanen ngatek raja cekamun tinuak nganggu teker nangi prasetyo kulo pati kulo sama kenowo kulo kaki mojok ini setelah kerja Thank you.
sing kesing sampun. Tanggung tangku sing supaya tenang tak njogake malam cerita. Matur sembah kula sami kula mangkat sampun bae panalembono dumateng kula. Kadya kosoko aku kepengin wonten kagungan kalawan. Bapakane antara iki kadek makan terbaik. Apa punya yen kok makan Rama Prabu miturut palakuranipun sedaya para prajurit sandi mojo payet asore iki. Aku
iki napa dawuh sedengah? Oh, sapa Kanjeng Rama? Ajeng. Mulane kan turine ke derek iki. Nek sepirane kurang monggo, tak jerenge wong iki. Ampun, ah. Iki bos, iki serius. Iki serius iki kok. Garis. Pita merah. Pas sampe monggo ketara terus putih kan. Wah, Kanjeng kula nembe gak bini Kanjeng. Aku ramu ya apa kan iki. Yo iki aku bakal ngupati mesti perkara iki ana sambung rapete karo wong Sading Jalaran. Lagi ana peperangan antara Sading lan Aja Pahit. Kayu senadyan ngabdi tak jaluk dik melu jaga katentreman Aja Pahit. Siap. Nggih, dipadhawu. Kangyo payune mungsuh. Kulo sakap bilang iki. Sampai kau hingga apa wahim
sing babnipun bisa menang. Ajaran Jabati sak sampunipun kula menika nyuwunaken pun diah. Aisuto kula kepareng badhe tunduk kumit wonten kapal wates. Kados bae kan. Tidak garang trojen pamit. Sarojane
Lha terus sampean dhek iki ning endi? Aku ki golek utara ki ora tekep. Nek ngene. Janjiwo aja nganti blejani lho. Lho kok blejani piye to? Nek utara wis mati saka tanganku, kowe tak tak puji. Iya ta? Yo ora guyu kok. Aku pas aku ki jotosan karo utara, tekeane wong aku menang. Terus kowe Kowe nek mangan kos di bojo
pesonaku ya rebloko. Eh aku ngerti. Mesti sapa? Kanjeng Rama ya. Semarang itu ora perkara kuwi. Eh dadi sampeyan ora perkara payu, sampeyan ora perkara karo. Ora kuwi to, jeblane kok ana iki kok maksudane yo pas karo kuwi to. Buset to, kleru sik. Jenenge kan bisa wis ngomong jarine wong wadon sak donya ngene wis tak tresnani kok gejaba sirahku dienjing. Kuwi bener. Jagat iki digelar apa ora ono wanita sing ngendak sresnane karo. Aku mati ngono lho. Aku iki janji
sini mau ngesuntok nih. Wah, ini kita keragaman ini bosnya Allah hancur ini kita pingin pun. Oke, dalam. Kata lho, ini kalau semantan pulau penjenengan itu supados menggunakan pusoko. Kalau nada, sabun. Nangin pulau dipun gajar. Kalian sinun prabu ayam buruk. Pangkat sinopati. Ingkang ngomong kali, pulau dipun daupakan kali. Terus semeru. Lah, kula rumaos ajrih jalaran. Wis dadak alasan pedhi wong sampean ya kandha tresno karep ibu. Ya nek tresno ki tresno. Kok ya kandha sekolah kok enenge kok dadak. Inci, kula ki tresno kalah rumaos. Nggih, kula rumaos Semeru bapa. Menika kandha kula. Repot. Repot ta? Kulo niku lek goleki anak kulo iki Joko Pertami. Nggih. Mun sewu kulo. Joko Pertami. Menika putra panjenengan anak muridku. Ana niku. Bapak. Wekdal sak menika Joko Pertami pejah mati. Thank you.
dan pawatan. Sading antara lima jemai. Arang matur lepat penjahat bermaksa. Nyatani pun Senopati turun menika sampun sowan pangarsa ing parpatan Majapahit menika. Menika mertandhani bilih sakti sampun saged kukut jagatipun kalih Senopati turun. Kaya mun para sabda katimbalan kan sedoyo. Nah, sastra. Nganti putri sakadene pisan putraku Sangkolone. Leres napa ingkang dipun ngendikaken Gusti Patih Gajah Mada wekdal sakmenika sabeng sampun gunung genderanipun malah perkara adipati sembung gilang sampun kula pejahi. Bagus yen kaya ngono. Yen meru iki sabda dini balan Rama. Iki dawuh Rama. Iki biasa dina rek. Jenengan dangu sinten ta Rama? Halo lho pisan. Oh kali. Panjenengan apa kula ingkang matur? Menawi kula ngaten niku cidra ta Rama? Kula dipun cidra kaliyan yang dipati saking sabe. Oh. Ingkang cuma benefit kok ta Rama? Rama. Lah banjur kuwi. Penangita kula istunipun menika sakit panah kula Rama. Manane kula apa? Kula sampun dipun atusi. Sing atusi? Kala. Dewa. Piyambakipun ngaku menika nak dereng duwe bojo, kasil legan. Kasunyatan menika sampun gadah bojo kok Rama. Tara, nggih. Kae bocah-bocah kae. Injih tunipun kula menika sampun gadah bojo nggih menika Pintari. Menika bojo kula saking Dioma. Rikala semanten kula duru dumateng panjenengan mila. Ing papan menika kula pasrah pokokan. Kapoco jonggo sumangga katweka jojo sumangga kula badhe nglampahi menapa ingkang panjenengan dawaken dumateng wonten dalem sewu-sewu matur menika perkawis ing antaripun jandu kaliyan para istri nanging menawi ngeti langkuh lampetipun Senopati turun menika mboten wonten bobot timbangipun pramila menawi panjenengan dalem badhe midono menika nuwun sewu nate kesula menika lungkak krama nanging boten trep awit panjenengan ketahuan saking menika saged dipun rampungi awit saking kasektenipun Senopati turun menawi perkawis nuwun sewu perkawis raos sampun sampun ngadhepi kawon kok mungguhipun kula menika menawi dipun kaping jeneng akan kalian lampuh-lampuh dipun menika kok boten bobote serat dianto utolo wis kalau koko anani nanging tetep utolo nongkok mitono aku ngasih tau kami bawaan buati besok mau kayak Pintari bener gue Pintari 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 Romo mungkin Pintari kaya apa ya Pintari ya. Tarik, tarik, tarik. Hey.
ngerti wis tas wong jaran aku. Ah, makane sambut apa menjenengan menika lho. Aku jaluk pamit yo diajak. Mati jaluk pamit. Sambut apa? Saiki ngene, padha duwi gagetake. Seksena. Seragam sing kepilae unta lengkut. Lutut kurang lebih tebus malam kau baik. Sagung, orang gelem, kowe kudu lakon. Inci, pintu nopo kemawon, badhe kula tindak. Putra, loro bisa tekan. Dipun dapatkan kalian diajak jam suwi to. Loro, durung kapan iso mayahe kok ditambahi meneh setunggal loro kok. Apa iso ngatasi kok? Lah, sampe ngatasi. Terus kula turun-turun kemawon lajeng jam suwi to. Wong kula manut. Kandiki, abe karut pulau.